menungso niku rohe sing rokok menungso urip kuwi rohe sing pokok. Halo roh menungso rohe sing lho ya napa carane ndadekne roh niku sing pokok. Mulakno nek ngrokok aja mung iso kelempas kelempus. Nalikane kowe merokok iki jak ndikir nafas, pas nyedot rokok dikirim mlebu metune kuwi dikire wong kocluk. Halo mlebune metune au contoh rokok tak sedot mlebu tak gak metu Allah Allah. Ora kaya ngerokoki bocah cah, ngerokoki kiai karo ngerokoki wong awam iku beda. Nggih napa mboten? Lho iki carane ndadekne rohmu ben dadi roh sing dalane napa Gus? Dalane rokok iki digawe teko mbako, tembung Jawa Tengah Temanggung aluse darani kok soto nggih napa mboten? Tegese napa Gus? Soto dadi menungso urip sing iso nata, sing ditata apa? Atine. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lho ya napa carane nata atine Gus? Mulakno sedeping rokok iku nek wis dikeki cenge dawa apa ndek? Nek dawa berarti ceng, nek ndek ceng, nek dawa manut tanganku lho ceng berarti do. Maksudnya napa Gus? Dikira nyebut asmane Allah sing kenceng tur akeh. Al-Qur'an qadim wahyu minul yang tanpa tinulis isa diwaca iku wejangan tentan jepake ing jero. Nggih napa mboten? Ayate tersirat duduk tersurat. Nek tersurat kae Al-Qur'an, nek tersirat berarti ayate tanpa dinulis ning iso diwaca, sing iso medhar nyampene guru waskita sing wis jaduk linuwih ing babagan manunggal nyawiji karo jagat alame Gusti Allah. Mulakno uripno atimu kalawan dzikir napa cengkeh nyebut asmane Allah sing kenceng tur akeh. Kanggo apa? Rokok nek wong kuno mbiyen darani bungkuse klobot utawi kulubun sing jenenge ati. Ngono ya nggih ya. Intermezzo Mah, Pak, ini kan lebaran. Iya. Mah, mohon maaf ya, Pak. Sama-sama. Bojo wis jaluk Sinapura nggir, nek wis ngono budal longgane Mbak Yumu. Budal longgane kakanganmu, budal longgane adimu. Apa nek dosa salah? Oke, mergo gara-gara rebutan warisan ora aruh-aruh. Wong kene ya enek. Wong ya teko. Jajal fotone nduk sing ndi wong aku ben genah aku. Halo. Sesama saudara dulur limo wong tua andong warisan gak adil. Anak sesama anak jotos-jotosan, anak podo anak gak aru-aruan. Perkara donya ndadekne ilang paseduluran,
leren ana dulur ngrawuh iki dina-dina sang kebak suci sing iso nglebur dosa sebesar apapun dosa salah yang Anda lakukan sesama orang tua, saudara, suami, istri bakal iso lebur nek sampean wis njaluk sepuro jangkep Idul Fitri oleh 3-4 dina 5 dina akhirnya teko riyaya sing darani riyaya ku Bapak Sunan Bonang dawuh kupat lakuning papat janur jatining nur kupat digawe teko apa? Jan iki lho nggir warisane para wali kupat ki tegese lakuning papat nek wis awake dhewe mari poso 30 dina laku sing nomor 1 diarani lepet lebaran nggih napa mboten banter ngepot kowe iki nduk apa nomor 1 apa lebaran nggih napa mboten sing nomor 2 luber niku tegese napa luber niku tegese turah blarah wujude apa mulakno nek dina riyaya kebak meja sembarang jajan enek nduk nggih napa mboten wong biyen medhit cedhek dadi loman nggih napa mboten ya Allah Pak aja lali sumben putu-putune dhewe padha mlumpuk lah terus iki arep piye dina riyaya nggone wong seneng mulakno aku njaluk tulung dhuwit ning jero lemari 5 juta kae duit neng jero lemari 5 juta kae gek ndang budal nang pasar ijolno sing anyar. Oh ya Bu kok 5 juta tok to Bu ditambahi 5 juta ya wis ora apa-apa. 10 juta dijoli puluhan ewon kabeh. Nggih napa mboten? Luber nduk, lomane teko, penakane teko, gampangane teko. Nggih napa mboten? Akhire tenan mari salat Idul Fitri bocah cilik-cilik wis mlumpuk nang pos ngatur strategi kira-kira sing diparani wong sing loman apa sing medhit dhisik ya lho bocah cilik aja dikira gak duwe strategi lho nduk bocah cilik-cilik nek 10 15 nang pos nang cangkruk piye iki enake sapa sing diserang dhisik iki nggane Mbah Slamet aja 2000 kuwi engko Mbah Slamet bocah cilik-cilik iki genah pisan dinane iki. Lah terus piye? Sing paling penak iku nggane Pak Paimin ae. Kayak mesti minimal 5000 kayak gini. Wis pasukan cilik geruduk-geruduk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ele ndang lebu ora nyawang jajan kok. Gak nyawang sing di omah ngerogoh sak apa ora. Lho jenenge bocah cilik ya ora kena disalahne. Ya to, Nger? Lho nggih napa mboten? Ayo lendang dimaem nggih, ya wis nggih ngono tok. Rodong ya ora dibuka, ngombe ya ora diombe. Nggih napa mboten? Tapi nek wis sing omahnya gawe sangu nggih, ayo. Seneng lho kowe aja guyu, Nduk. Kelakon nek dina riyaya ngene iki wong tuwa utang karo lho. Halo. Kapan maneh anakmu iso ngutangi sampean nek ora dina riya? Le oleh pira sang yo jam 11 mlumpuk maneh hitung-hitungan hasil. Ya Allah, mulih nggawa kaya 200.000. Jelalah mboke nang omah dhuwit wis cumpen. Ya Allah le, mbok yo silano 100 to le. Alah ora urung mbok yo melok kae. Bocah cilik apus-apusane yo penak. Nang dina iki engko le, iki engko ngene Pak Puh ngene Pak Puh madoh, sepeda motor iki ra enek bensine. Nek yo diapusi neh to yo. Lah terus piye Pak? Alah kono lho dibeki sik nang pom. Duit sampe dhuwitmu to le. Alah tuku nang bensin tuku nang pom tek 50.000 mbae nyangoni 10.000. Ya pake sing panggah badi ngene mboten. Lho iku ora kenek wong pancen dina riyaya kebak ati bunga wong seneng mulakno laku kupat sing nomor 2 luber. Wong gampangan sedekah, wong gampangan loman. Leres napa mboten?
Wondene lagu sing nomor 3 jenenge lep. Lep. Lebaran wis, terus lebar wis, nek wis lebaran terus luber sing nomor 3 lep. Lebur tegese napa? Nglebur dosa. Nggih napa mboten? Lha iki warisane wali, sandepane ndi? Teko kupat. Nggih napa mboten? Halo? Wondene pungkasane sing nomor 4 nek wis lebar, luber lebur pungkasane lap. Jan wong nduk. Tak jaluk siliramu ya aja gapleki to ngger. Lap. Sampeyan kelingan wong kuno mbiyen to nduk. Mbah-mbah dhewe mbiyen ki, halo. Wis arep riyaya omah sik gedhek ya nduk. Eling ngger awakmu gendak nang pasar ndang tuku gamping sak merange. Dulur-dulurmu badak korene kabeh. Akhire tembok pager gedhek dinding omahe sing rupane mangkak ditukokne gamping nganggo apa kae jenenge merang digawe lap. Nggih napa mboten? Nek wis rupane tembok soklat gedhek rupane soklat dilabur rupane putih dadi putih napa mboten? Ya iki lho sejatine pungkasane Idul Fitri. Awake dhewe kudu kembali ke alal fitrah, labur pungkasane nggih, mulakno sepira dosa salah lan luputmu karo wong tuwa, karo bojo tangga, bala sanak kadang, ndang leburan kabeh ben balik putih lir kadya bayi lahir teko garbaning ibu. Akhirnya kembali id, artinya kembali fitri fitrah pada kesucian. Nek wis kowe njaluk sepuro tembung riyaya ayo dadi pungkasane napa Gus? Riyaya. Nek wis mari aja sampe sulaya. Nek wis njaluk sepuro jogonen, nek wis ngapura jogonen, aja nglarani maneh, aja gunem tangga neh, aja maido tangga neh, aja ngelokne tangga maneh. Jogonen aja sulaya. Understand? Yes, apa? Halo. Dilanjut. Mbon ngantuk napa dereng? Mbon kesel napa dereng? Los lho iki nggih. Iki kan judule sik ngene iki ta, Nduk. Mulakno kembali halal bihalal pada hakikatnya adalah balik ndek awake dhewe. Awake dhewe sik menungso dosane akeh. Leres napa mboten? Dosane dhewe lir kadya wedi nang tenging samudra, mulakno dosa marang menungso bakal iso sirna nek wis njaluk sepura. Dosa marang Gusti kang akare jagat bakal lebur nek wis tobat. Tobat tegese napa? Meninggalkan semua yang pernah dilakukan, kembali lembaran baru yang dibuka. Nek nang tobat aku sik durung iso. Mergo tobate wong saiki kaya tobat getokan. Nggih napa mboten? Saiki tobat sesuk. Saiki tobat sesuk. Nggih napa mboten? Lah kesane kaya melecehkan gawe dolanan. Lho ora apa-apa. Lah nek tobate jenengan Gus, tobatku tak gawe sanepon, tak gawe pasemon. Tobat belajar ngurip, tobat tatanan batinmu, tatanan atimu. Nek menungso atine apik, lisanmu akan terkendali dengan baik. Nek menungso atine apik, akhlakmu bakal dadi akhlak kang apik. Lho. Halo. Kamu sudah ngantuk ya? Belum. Jenengan pun ngantuk napa dereng? Dilosne nggih. Wis paham nggih? Teko ndi jajan? Teko watuk. Tuh totonan ati sing ditata wong urip iki lho, Nduk. Nek wis menungso atine apik, akhlak bakal iso. Nek atine menungso apik, omongane ya dadi apik.
tangane dadi apik, lakune dadi apik, tindak tanduk lampah jumangkah bakal dadi apik. Ning nek menungso atine bosok, menungso atine ireng, menungso atine reget akan berbuah pada perilaku sing elek. Nggih napa mboten? Ayo wong urip belajar nata. Wong urip belajar nata. Ditata ya, Nduk. Duh Gus, di pangeran kados pundi nasib gesang wonten alam, tulung panjenengan tata. Sing iso nata wae dhewe iki mung Allah nggih. Sing iso ndunungne uripe dhewe iki mung Gusti Allah. Tugase menungso mau usaha, tugase arep nguyuh to kowe. Heeh, kok balik nah ya ya. Ya Allah. Dilanjut nggih. Tekan ndi? Ngomong nguyuh tak kuwebruk sandal lho engko. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Lho tugasnya menungso ki mau usaha. Allah yang menentukan, Pak. Mulakno aja senden karo donya. Senden donya awakmu bakal kuciwa ing tembe burine. Getun ora ono manggon sing ngarep yen. Getun ki manggone nang bu. Getun manggone nang buri dadi wong urip gedhekne syukure aja sambate. Lir kadhe dawuh Gusti sing diwaca karo sambutane Kang Pariono mau napa? La ing sakartum la azi wala ing kafartum inna adzabila. Sing dadekne ayemmu mergo syukurmu, sing dadekne cukup sandang panganmu mergo syukurmu, sing dadekne kowe dadi wong riman mergo syukurmu. Nek menungso gede syukure ayem uripe, nek menungso gede syukure tentrem pikire, nek menungso gedekne syukure Gusti Kang Akarya jagat bakal nyukupi sekabehane alhamdulillah. Mulakno gedekne syukurmu sampai lali sambatmu. Urip aja mbok doli sambat ae tondo. Kok gak izin karo Gusti? Halo. Dino lek sambat ning nyatane tuku pulsa ya sik iso. Dino lek isine urip mok sambat ning dienggo nempur ya sik enek. Nggih napa mboten? Dino-dino sambat tuku bensin ya sik kuat. Loh, kenapa hidup harus dilalui dengan sambat toh? Ojo. Saya kowe sambat, saya ngeluh sampeyan. Saya kowe sambat, saya stres pikirmu. Saya gedekne sambate, saya budrek pikiranmu. Mulakno kabeh wis ginaris, kabeh wis kinodrat dening Gusti Allah. Tugasé dhewe mung sadrema usaha, hasil ora hasil apa jare Gusti. Gusti mergo sing iso nata urusane donya menungso hanyalah Allah Subhanahu pungkasane siir. Duh Gus di pangeran kula ampun panjenengan murka. Rungokno. Jalaran dosa kawula kula nyuwun pangapura. Awakmu aja mancing perkara karo Gusti Allah ya, Nduk. Halo. Aja mancing perkara murkani Gusti. Allah akan mengelekkan. Mas Ben. Halo. Allah akan memperingatkan dengan carane Gusti. Apa sing dadekne Gusti murka, napa sing dadekne Gusti Allah nesu. Jangan salahkan Allah ning salahno awake. Nggih napa mboten? Kenapa musibah demi musibah terjadi? Jawa Tengah sebagian wilayah banjir bandang, Jawa Timur banjir bandang, Jawa Barat banjir bandang, Sumatera Kalimantan banjir bandang.
gempa bumi, tsunami. Tsunami. Kenapa musibah demi musibah terjadi? Mungkin Tuhan mulai mungkin Tuhan mulai bosan bersahabat dengan kita. Coba kita bertanya pada rumput. Ayo. Halo. Hei. Ayo. Tekok nenggani suket. Rumput bergoyang koni-koni. Terus piye? Ya Allah, mungkinkah engkau sudah tidak lagi butuh saya Allah? Nah Allah jelas gak butuh awake dhewe. Nek awake dhewe sing butuh Allah. Ojo mancing murkane Allah, Ger. Bumi ki saya suwe saya tuwek, musibah demi musibah akan terus terjadi, bencana demi bencana akan terus terjadi. Nek gak percaya ayo dititeni bareng-bareng. Kenapa? Mergo Gusti kang akare jagat sejatine ngelikne menungso. Sepiro gede dosamu, semono gak aku bakal ngekei cobaan. Saya akan memberikan ujian dan cobaan sesuai dengan apa yang kamu berikan kepada saya. Nek kowe balelo, wong Islam padha balelo, Allah bakal balelo. Nek menungso sak karepe dhewe, Allah ya bakal sak karepe dhewe. Mergo Gusti Allah moho sak karepe dhewe. Lah, ya Pak. Allah kuwi moho sak karepe. Bah tak arep gawe banjir urusan, arep tak gawe bencana pentil muter urusan, puting beliung kuwi lho. Nggih napa mboten? Urusan lho pancen Gusti Allah ki moho sak penake dhewe lho, Nduk. Leres napa mboten? Lho mulakno ayo dulurku sadar, ndang padha sadar nek pengen ngrawuh iki tetep gemah ripah lo jinawi tata tentrem kerto raharjo. Aku njaluk tulung siji, ayo gondelan karo Gusti kang akhirnya jagat. Loro, gondelan karo Kanjeng Nabi. Telu, guyub rukun marang sanak kadang tangga lan bala. Ngertenono nggih? Ayo ngumpul karo sedulur. Menawa dalane pas seduluran iso ndadekne semulure rezekine dhewe. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nek ngrawuh pengen dadi desa sing ora iso gemah ripah lo jinawi tata tentrem kerto raharjo, syarate siji sering kowe udrek-udrekan gegeran karo tong gelem sing ru wis ora usah bedak-bedakne kae tukang main, tukang mendem, tukang ngodhog, bandar tugel wis ora usah, Nggih. Swarga neraka urusane dhewe. Sing penting rukun, nggih napa mboten? Leres napa mboten? Wong diarani menungso adoh teko sifat sampurna. Nah nek awake dhewe rukun, siapapun mereka sesama warga ngrawuh, itulah saudara kita. Kowe gak seneng aja gak seneng karo wonge. Sampeyan tak kei ilmune ya, Nduk. Tak kei ilmune ya, Kang ya. Nek sampeyan geding karo wong rata-rata sing mbok geding nek menungsone to, Nduk. Iki sing kleru dulur, iki sing salah. Nek jenengan go sing mbok gedeng napane? Aku nek gak seneng karo wong, sing gak tak senengi sing tak geding ki kelakuane. Apa, Nduk? Nek sing digedeng kelakuane menungsone ayo dirangkul, ayo dimong, didudui dalan, diajak pengajian. Nek sampean gedeng sing mbok gedeng menungsone, kamu tidak punya harapan untuk merubah mereka menjadi orang yang baik. Gini Pak Mboten? Iso apa gak kira-kira? Iso apa ora? Woi. Diampun meneng kabeh. Halo. Bisa tidak? Kalau kamu menggedeng, kamu gedeng orangnya toh. Ojo nduk gedingen kelakuane, wong ayo digandeng, wong ayo dirangkul. Iki ngilmune gendeng. Paham napa mboten? Paham napa mboten? Wis to sampean pokoke sak padha-padhane wong rawuh.
sampean gelem guyub, gelem rukun, bangun paseduluran, insyaallah bakal desa mu ayem. Soal perbedaan itu jangan kau jadikan masalah. Islam ra salat neraka kowe alah wis ora usah. Salamatul insan min khibtil lisan. Bejo cilakane menungso gumantung marang sepiro menungso iso ngreksa njaga lesane nggih. Lesan digawe dening Gusti Kang akhirnya jagat ora kanggo mengelokkan, lesanmu ora kanggo mengmaido, ora kanggo menggunem, ora kanggo menyocot. Menyocot ya. Halo. Sampean paham nggih? Bejo cilaka slamet gak slamete menungso iku kuncine nang cang. Nek gak dicincang iku ora iso ming. Nggih napa mboten? Mulakno wis to kowe ora seneng karo tanggamu meneng. Engko nek slamet. Nggih napa mboten? Nek kowe gak seneng terus iki menjeplak akhirnya dadekne musuh, dadekne padu. Nggih napa mboten? Leres napa mboten? Deling-eling ya nak ya. Sing nomor loro, ayo nek desa ngrawuh pengen dadi desa baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, kuncine nenggane langgar masjid musala ndang makmurna. Kabeh ayo belajar ngendi-ngendi enek langgar masjid musala ke isih nono. Ojo sampai bangunane apik ning isine glondang. Nggih napa mboten? Saiki ora enek nduk masjid elek, gak enek. Langgar ora enek sing elek ki menungsane. Ora gelem ngiseni langgar langgar gawe jigar masjid wis ora dianggit wis dadi unen-unene. Menungso ing akhir zaman langgar digawe jigar tegese digawe jigar mergo wis ora enek isine. Nggih napa mboten? Alah selawat 5 waktu paling ya sibdak 5 munggah. Tuwek ngono lagi eling dalane mah sing ngadan ya ngono bar ya. Nggih napa mboten? Sing nom nang ndi? Urusan agama bukan untuk 65 tahun ke atas. Urusannya Allah bukan 50 tahun ke atas. Urusannya agama semenjak kita balik. Ayo mulakno agama dadekno prioritas. Allah dadekno sendenan kang utama ben uripmu ditata karo Gusti Allah. Dalane mulya langgar masjid lan musala, mulakno jamaah. Ayo sing padha sregep sholawatono amaliyah Nahdlatul Ulama dadekno sarana gayuh kasampurnane nggonmu ibadah dumateng Gusti Allah. Sholawatan terus, manakiban terus, istighosah terus, yasin tahlil. Halo. Terus pokok sholawatan, manakiban, istighosah, yasin tahlil, ziarah kubur. Hai hai dadu otok apa gak oleh sapa sing larang? Sing nglarang kuwi ben awake dhewe. Tugase gending ki ora njamin awakmu swarga ora. Aku ki mau balighani walau ayah sampai no senajan mun sak ayat. Wa tawassabil haq wa tawassabi sabr. Nggih napa mboten? Basyira wa nadhira, sampaikanlah piye carane wong sing gak gelem dadi gelem. Kowe kudu duwe jurus, kowe kudu duwe ngilmune. Sampaikanlah dengan indah, dengan penuh bijak, dengan penuh kesabaran. Lho iku aja mbok dendeni, aja mulakno ngapunten. Bolo-bolo hai sing enek nenggane ngrawuh, kuwi urusanmu dhewe-dhewe ling. Nggih napa mboten? Leres napa mboten? Ning sing tak jaluk bolo-boloku hai, bolo-boloku tatuan, bolo-bolo warungan embongan,
kuwi urusanmu dhewe-dhewe. Swarga neraka aku ora iso njamin. Sing tak jaluk nek wayah salat budhal, nek wayah ngaji ndang budhal, wayah sholawatan dek ndang ceket-ceket budhal salat. Perkara ditampa lan orane ngibadahmu aja gatekne cangkeme wong nak mripat picek kuping budhek mergo wong elek pengen dadi wong apik kuwi abot sanggane. Aja meneh kowe nglakoni elek wong nglakoni apik dinane iki kadhe ngesik dipaido wong ya nduk. Nang ndi to kae ngene kae arep pengajian lah gerudak-geruduk lah apa lho padahal arep niat apik lho ngono sik digunem wong. Jadilah orang yang senang dilokne timbangane awake dhewe ngelokne. Dadi wong seneng dilokne timbangane ngelokne. Dadi wong seneng dinyek timbangane ngenyek. Dadi wong seneng dielek-elek timbangane ngelek. Wis penak barokah sing ngelokne ruduk nang awake dhewe. Alhamdulillah. Sing tak jaluk wayah salat dan salat perkara ditampa lan orane dudu urusane Mbah Yai. Mulakno Mbah Yai kula nyuwun tulung hendaklah di satu wilayah desa kudu enek sing dadi joglangan. Apa joglangan iku Nduk? Wadah nggih napa mboten? Sampah kuwi nek gak mbok gawe ning nggon akan menjadikan pencemaran biasanya nek menungso bejat rusak elek iki diarani sampah massa. Lo supaya gak mencemari pemuda-pemuda yang lain harus ada orang yang peduli kepada mereka. Dadi aja gelangan luweh becik luweh apik tadaono tampungan openono senggolen rangkulan mereka yang dianggap hina. Wong apik kumpul wong apik niku biasa. Ning enek wong apik gelem kumpul ngerangkul wong elek berarti luar. Jadilah kalian orang yang luar biasa. Wayahe ya Nduk diajeng rawuh yen aku leh tekok marang sliramu jam pira iki Nduk? Jam 10. Jam 10. Nduk nang kono ya sik jam 10. Oh ya, Dek ngriku nggih jam 10. Gak apa-apa, setelen jam 10 terus ngono Pak De ya. Sing ngaji wong gendeng ra roh jamak nduk wis. Gak apa-apa ya. Aku ngaji ki mau berarti lagi oleh setengah jam ya. Ya gak apa-apa wis dilosne ya. Oke, monggo jenengan badhe ngersakne napa kalih mas-mase nika selawat napa sampean pengen campur sari, pengen dangdut apa pengen campur sari ya. Na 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 ne na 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 ne na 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 na. Jawa Tengah lah ya identik karo budaya ta, Nduk. Ojo sampai budaya Nusantara iku ilang kabur kanginan. Wong Jawa harus mempertahankan Jawa nih. Seni budaya identitas sebuah negara. Mulakno ayo dilestarik nih. Kalau toh ada orang-orang Islam mengatakan gamelan haram, gendeng haram, alah raine wong kae duduk wong nusan, bukan orang pribu. Mereka akan menghapus sejarah bangsa, mereka ingin menghapus budaya-budaya lokal. Mulakno tetaplah dadi wong Jawa. Islame Arab, budayane Jawa. Nggih napa mboten? Oke? Na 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 ne na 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 ne na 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 na. Enek sing iso iki. Na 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 ne na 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 na. Sampeyan iki judulnya berarti apa? Sing iso 50.000. Iki judulnya apa? Judulnya nane-nana. Waduh. Judulnya nane-nane. Iki judulnya memanik, Nduk. Beh. Sampeyan pengen rosi iri.
Iki tak kei judul Inna akramakum indallahi atqakum. Wong sing paling mulya nang ngersane Gusti Kang Akarya jagat duduk sing nyanding Mas Picis Majabrana ning sing kandel iman takwane dumateng Gusti dados. Ya Allah, sing guyub nduk, sing rukun le. Rungokne. Bismillah. Wong sing kang diarani mulya mung kuwe Gusti Allah anduweni iman lan takwa kang utama duduk merga jalan brana saliyane ngagama iku bakal sirna. Ya Allah, bismillah, tenan iki nduk wong sing kang diarani mulya mung kuwe kang kuwasa anduweni iman lan takwa kang utama duduk merga maja lan prana saliyane agama iku bakal aku tak ngedum apel. Tak ngirisi lho Nduk ya. Wis engko ya. Adek sik. Wong sing kang diarani mulya mung kuwe Gusti Allah anduweni iman lan takwa kang utama duduk merga maja lan bro iki sing darani inna akramakum indallahi atqakum wong sing paling mulya nang ngarsane Allah duduk wong sing sugih donyane akeh bondo akeh pangkat derajat ngandeng mung wong sing duwe iman takwa iman manggone duduk nang jasad iman manggone duduk nang kopiah duduk nang sorban duduk nang jubah ning iman takwa manggone nang jero apa gunane iso nyorbani gulune ning ora iso nyorbani atine apa gunane ngopiahi sirahe ning ora iso ngopiahi atine apa gunane mlebeti sarung jasad ragane ning ora iso tembus atine ngelingono jasad lahir menungso mok sarana nggih ning kabeh ati sing dadi pungkasane mbone menungso manembah ibadah mulakno iman lan takwa ukurane ning ati sarung sarana jubah sarana sorban sarana nek kowe ora iso gondelan ujub riak takabur sombong bakal manunggal muspro tanpa guna ibadahmu naudzubillah min nduk diajeng rawuh sepurane yen aku wis ora duwe rasa percaya karo awakmu ya ngger ya aku tak mendelok jamku dhewe ya nduk ya heeh dongakno ya muga-muga sik jam 10 ngono ya nduk ya heeh ya Allah muga-muga sik lho heeh iki sik jam 10 padha Kediri karo Grobogan setelane padha alhamdulillah
Sik sore nekne ya. Kok ya renek wong uyuh blas to iki. Ya Allah, muga-muga bengi iki barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Wong sing paling mulya ning ngersane Allah sing duweni iman rantak. Saya kandel dhuwur kopiahe saya ndingkluka kowe nggir. Saya dawa sorbanmu saya ndingkluka. Saya putih jubahmu saya ndingkluka. Aja tambah kowe jenggelek ndudune ujub riak takabur sombongmu. Wong saiki ora e. Godak Fatihah naruh-aruh tangga wis moh. Halo. Ngerti Fatihah didik ngene aruh-aruh tangga wis moh. Aja sakjroning salat kae ngono sejatine enek pendidikan kang luhur agung mungguhe awake dhewe. Nduk. Nduk. Sampeyan wong Jawa apa wong Arab? Wong Jawa kuwi duwene duding apa jempolan nggih? Wong Jawa duwene duding apa jempolan? Monggo pina elek apik. Monggo pina dipun sekecaka. Monggo dipun nggih napa mboten? Daleme Mbah Yai Ongriko sae napa mboten? Monggo pinarak. Monggo pinarak. Monggo disekecane, Pak. Monggo. Duding karo jempol luhuran tinduk. Bocah pinter diajungi. Anakmu soleh-solehah diajungi. Halo. Mulakno aku njaluk tulung marang sliramu kabeh diajeng Kakang Mas ngrawuh. Nek jempolan luwih sampurna lan utama ngapunten sanget mohon maaf. Jaluk sepuh maksud jenengan pripun Gus? Halo. Maksudku ngene lho Nduk. Nek sampeyan duwe anak gede cilike anakmu arep salaman karo wong tuwek. Nggih napa mboten? Nomor siji ojo sampai mas jenengan iki mas. Oh sampean mangku anak marai. Sing gak mangku anak sing sik enom sapa ya? Sapa kira-kira? Sik anu anak. Oh mboten apa? Rene Nduk, bapakmu tak sile ya Nduk, tak balekne. Heeh, tenang Nduk, tenang. Peh aku ora nggawa puluhan iki mau. Heeh. Pun ngeten. Iki mau contoh nggih. Bedane antarane duding karo jempolan. Mas, jenengan iki Mas. Ngapunten. Sik ngeten, ngapunten nggih, ngapunten. Kula niku namung badhe nyampekne dhateng jenengan. Nek duding karo jempolan niku luwih apik jempolan. Ngaten nggih. Intine napa? Lho, kabeh niku kan perlu dipraktekne to, Bu? Nggih napa mboten? Loh, sedaya perlu dipraktekne napa mboten? Penting nggih. Sik Mas, tenang ya Mas. Duding kali jempolan saya pundi? Jempol nggih. Ngapunten Mas nggih. Niki sawangan kabeh. Mulai engko bengi sak teruse dipraktekne nggih. Sampai nek salaman karo Mbah Yai ngoten pripun biasa nggih kados wau nggih. Nah, ngerti. Nah, nggih to. Mas mulai binjing anak-anakmu kabeh le santri-santri nom-noman. Nomor siji nek kowe salaman karo wong tuwa, sampean salaman karo kiai, sampean salaman karo guru-gurumu, aja ngambung geger lan epek-epeke sadurunge sing dambung jempolane. Sing dambung apa, Bu? Nggih napa mboten? Nek wis jempolane mbok ambung, menengo ngono lho iki nggih. Ngene. Halo. Nek wis jempolane iki dia. Mas, tenang ya Mas, tenang. Sampai nek kene tak go praktek. Nek wis jempolane iki diambung. Lah aku terus blosor bareng ngono. Ngapunten nggih. Nek wis jempolane mbok ambung genten ambungen gegere. Menang wis tendang tangan. Tos. Menang.
Kurang aku ya. Tenang ya Mas, sampean gak salah kok, sampean gak salah. Niki mau praktek nek wis tangane jempol dambung, ambungen gegere. Mak wis ngono lagi ambungen epek-epeke. Nah, dipraktek nih, jempolan, geger, epek-epek. Telu sunahi. Nggih napa mboten? Nomor 1, nomor 2, nomor 3. Aja kok ngene iki opo iki? Sampun Mas. Nggih, anakmu nangis to Mas? Oh, gak. Halo. Pun paham nggih? Berarti jempolan karo duding apik ndi? Kabeh ana papan dununge dhewe-dhewe nggih. Nalikane sira jumenenge salat manunggal nyawiji dening Allah. Asyhadu alla ilaha illallah. Kowe gawe duding apa jempolan? Ora enak. Asyhadu alla ilaha illallah. Loh. Kok gawe jempolan? Ora iso. Iki maknane Allah harus menyatu di dalam diri awake dhewe. Darani siji tunggal Allah manunggal nyawiji ning awake dhewe. Ngene apa mboten? Lho niki lho Nduk, duding iki ya enek empan papan panggonane. Duding iki hanya gunakan tatkala Anda sholat. Di luar sholat ojo pisan-pisan kowe gawe duding tiwas dadekne perkara. Oh titen ana kowe. Awas kowe. Elek apik. Musuh apa dulur? Gara-gara nggih napa mboten? Ora enak wong pegel titen ana kowe yo. Ora enak nggih napa mboten? Lho niki lho mulakno dulur ayo awake dhewe urip nenggane desa ngrayah padha sira jumeneng marang Gusti Allah. Allah nyawiji, Allah manunggal, Allah menyatu dengan diri kita. Nang ndi Gus? Allah jumeneng ana sakjroning telenge atine awake dhewe. Mulakno aja pisan-pisan nalikane sira jumenengne salat aja sampai awakmu lali karo Gusti kang akhirnya jagat urusan donya DKN. Gusti Allah rangkulan mulakno kalawan Allah kang maha suci kudu rangkulan rino lan wengi ditirakati diri adoi dzikir lan suluk sira aja sampai lali nggih. Nalikane kowe nyepelekne Gusti Allah, Allah bakal nyepelekne. Nalika kowe nglalekne Allah, Allah bakal nglalekne siramu. Allah apa jare awake dhewe? Aku jauh, engkau jauh, aku dekat, engkau dekat. Nek awake dedek, Allah yang menyedek. Semakin kita jauh meninggalkan Allah, Allah bakal adoh. Mulakno aja sambat, aja bingung nek uripmu bendina ruwet. Mergo awakmu wis ora gawe Gusti Allah. Allah wis mbok sepelekne, Allah wis mbok gawe sak penake dhewe. Anda lebih mendewakan dunia sampean luweh patuh karo pasawah, karo sapi, karo pangkat derajat dagangan pasar timbangane awake dhewe urusan karo Gusti Allah. Nek donyamu urusane pengen beres, urusane karo Gusti Allah ayo dirampungne dhisik. Urusan sawah pengen beres, urusane karo Gusti Allah ayo ndang dimarekne dhisik. Perkara gawe menara sing wis dicanangke ora sah dadi masalah. Dadi masalah nek masyarakat ngrawuh ora iso rukun, iki jenenge lagi masalah. Dadekno masalah nek awake dhewe sik durung iso nglakoni salat. Perkara menara melok ae musyawarah piye. Wong saiki wis kegawa ka Arab-Araban kok. Nggih napa mboten? Lah nek menara saya ngrungokne menara menerokne Madinah. Lho iki ora mung ning kene tok. Wis rata, Nduk. Lho kita ini budaya punya. Wali itu punya warisan masjid-masjid legenda Demak Bintoro. Lho kene dianuke menorone yo apik. Wah bangun kaya nenggane Madinah ke ya percaya Mbak Lurah. Sak menara 100 juta, rong menara 200 juta, patang menara 400 juta. Duwike sapa? Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lho nek aku monggo silahkan.
itu tidak masalah. Yang menjadi masalah nek awakmu masjid apik ning ora gelem nyoba, langgar apik kowe ora gelem nyoba, iku jenenge lagi masalah. Nggih napa mboten? Masalah donya ora sanggup gawe gedhe, ana masalah urusan sing luwih gedhe, urusane dhewe karo Gusti Allah ki wis mari parung. Ngelingono nggih, donya sing mbok gandrungi, pangkat derajat sing nyanding, titiwancine malaikat Israil jebol nyawamu. Goodbye, selamat tinggal, tidak ada yang kau bawa. Istri cantik kau tinggalkan, suami ganteng besok kau tinggalkan, seminggu rabi maneh. Pancen iya kok nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Sawah tidak mungkin kau keloni di kuburan. Nggih napa mboten? Dagangan pasar toko ora mungkin mbok lebokne ning kuburanmu. Apa yang mengancani? Ilmu amal anak soleh sing dadi sesandingane dhewe nalika sebo palastra sowan ngersane Gusti. Kawruh ana ura-urane wong Jawa dununge wong urip niki awake dhewe lak ya urip to benjang yen wis palastra ki kata lain dari sebuah kemah wong mati nang diparane yen Israel jebal nyawamu mati wujud jasate nggir nek wis kowe mati digawa nang ndi sing gombak digawa nang ndi manuta sing mikul lah kowe wae iso budal dhewe. Ayo manut sing mikul to. Lah nek kowe digo mlaku-mlaku mubeng nang rawuh sik mosok kowe ya ora. Nggih napa mboten? Lah iki lho nduk jujukane omahku wong tanpa bantal tanpa keloso diusui anjang-anjang disirami banyu wis ngono tok mulane aja itu nggih napa mboten nduk diajeng rawuh yen aku nyawang pasuryamu wis kado kembang alum waya nyirami nduk aku roh yen silir wis padha ngantuk halo jenenge wong seneng ana ukure ya nduk ya sampean tau mangan soto apa gak bakso rawon soto gule panganan enak mergo nggonmu mangan pas karo ukurane wet mangan enak cukup sak mangkok mangan enak cukup sak piring nggih napa mboten lah nek panganan enak pitung mangkok pitung piring dadi enak apa gak kudu mutah to nduk lah iya ngaji ya ngono nduk halo gelem semene gak gelem semene dalange wis dobel ngger kenapa kamu mengguyu kamu sudah mengantuk belum piye to sakjane iki nduk aku mambengi nang gane Pekalongan saiki rene iki engko balik maneh nang Banjarnegara balik maneh nang Wonogiri gak mulih nduk losne urip nang dalan nggih iki terus apa leren terus oke pokoknya kamu gelem merungokkan aku kan sudah bilang aku malu kalau ngaji cuman sejam 2 jam iya kan ya Allah sepurane ya nduk aku jenenge saumur-umur nampa amplop teko panitia aku durung ngaji lagi sore iki lho nduk sumpah kowe tak kandhani ini aku sik tengok-tengok nang jero mobil panitia nggawa amplope astagfirullahaladzim Kang engko ae aku ben adus keringet dhisik aku tak macul dhisik
Kula niku rumangsa isin durung ngetokne kringet urung macul kok wis nampa kaya. Ya Allah, lho nek liyane Gus Gendeng monggo kersa. Lah nek Gendeng emoh DP ae tak haramne kok. Lho berarti jenengan nek haji mboten damel tanda jadi. Lah sing didadeni apa? Lho niku Gendeng. Jangan samakan. Halo. Lho jenenge wong Gendeng kan ndak sama toh. Nek sing lengguh ngaji dengo-dengo nang panggung pantes Mbah Yai. Nggih ta? Ning nek wong Gendeng nang dhuwur panggung ora pantes gitu. Pantese Gendeng nek ngaji wis keluyuran rono, keluyuran rene karena aku tidak ingin menjauh darimu sayang. Halo. Dilanjut? Dilanjut? Tekan ndi? Teko Gendeng. Nggih, dadi para bapak, para ibu yang gendeng sedaya. Masya Allah. Ngelingon awake dhewe urip nang alam donya ra suwe yo nggih yo. Ora masalah kowe nguber bondo donya ora enek sing nyalahne. Arep piye-piye wong urip butuh bondo butuh donya ning elingono gandrungmu donya oleh gandrung. Ning nek iso donya membesuk dadekno dalane swarga, pangkatmu dadekno dalane gayuh kamulyaning urip besok. Lamun swarga yang dijanjikan Allah benar adanya ya alhamdulillah. Alhamdulillah bondo lan dunya nek mati digawa apa gak? Oh gak. Piye to sakjane? Ngene. Sampeyan golek bondo ki rekoso napa mboten? Angel apa gak? Nek mati enake digawa apa gak? Piye no? Piye to jane wong rawuh ki? Halo. Sampeyan golek donya kuwi angel apa susah? Direwangi kelompok-kelompok nyelengi nabung ya to. Suwe ning suwe gak duwe dadi duwe melarat dadi lan sugih. Nggih napa mboten? Lah nek wis donyamu akeh teko rekosomu rina lan wengi taun-taunan, besok nek mati enake digawa apa gak? Aduh matengane. Nduk. Cinta itu harus dibawa sampai berarti kamu tidak mencintai hartamu. Kamu tidak mencintai hartamu. Oh enggak. Kamu cinta hartamu ndak? Lho nek sampean enggak mencinta hartamu, kenapa kamu rino wengi sampai mbok ewangi mati-matian golek harta? Kalau kamu mencintai hartamu, bawalah hartamu sampai mulakno kelonono nang kuburan. Sawah gowo, mobil bawa, gini wonten, omah magrong-magrong, gowo kesuwen. Halo, sing dadi masalah piye carane nggo didudui apa gak? Bu, nyapa kontrakku neng Hong Kong, Taiwan, Korea, Singapura karek sak wulan bu. Lah terus le. Ya Allah bu, barangku sepatu, klambi, perabotan omah kabeh lengkap. Lah enake digawa mulih apa gak ya bu? Kowe tuku gawe dhuwit kok nak. Lah piye? Ya gawanan mulih. Carane paketno. Dipak sepatu nang Taiwan iso teko Indonesia apa gak? Klambi perabotan nang negara liya iso teko Indonesia apa gak? Mergo dipak mulakno sawahmu paketno, omahmu paketno, mobilmu paketno. Berarti digawa apa gak? Lah iya, harta harus dibawa dunia harus dibawa carane ayo dipaketne. Ayo roh dipaket niki roh. Sawah paket nih, dol, duwe gawe soda, paket nih, ninggali anak warisan itu terkadang orang dadek nih alam kuburmu penak, goro-goro wong tua gak adil, ngedum goro-goro nih wong tua durung andum warisan, kedisian sampean mati, nih anakmu geger padudon paten pinaten.
ojo kowe nyalahne anak yang perlu disalahkan orang. Goro-goro Pak mati durung di atas nama nih anake geger paten pinaten ora sapa-sapaan. Salah wong tua mulakno nang kubur sliramu durung mesti oleh nikmatiku. Mulakno sing donyane akeh-akeh kae. Aku ora ngomong sing donyane saibet. Sing saleh mang hektar anak 5 ndang di atas nama nih sampean besok mulih ning ngarsane Allah sampean ayem sampean tentrem gak digugat karo anake sampean bakal nemoni nikmat alam kubur ngertenono alam kubur peteng dedet tanpa bolo tanpa kanca turu dhewe ora ana kancane nggih napa mboten leres napa mboten sing nyandeng ya mau amal sepiro tanduranmu ning alam donya semono uga besok undu-unduane donya papan panggone nandur kubur akhirat besok nggone ngunduh sak suwene kowe urip nandura barang kang apik nandura barang sing becik salat tanduran sedekah tanduran seduluran tanduran zakat tanduran sedekah ditandur salat zikir ayo ditandur tanduran-tanduran apik wong nek nandur apik besok ngunduhe ya nek tandurane elek ngunduhe ya nggih napa mboten angen-angenen dhewe rasah grayai wong liya kowe nggih grayana awakmu dhewe petanono awakmu dhewe oncek ana awakmu dhewe aja gampang kowe mecek monceki wong liya metani wong liya ning lali karo awak eleke dhewe rata-rata apa ora ya ngono ta nduk nggih napa mboten aja muhasabah introspeksi adalah bagian dari pintu kesadaran ini sampeyan nek sampean gunem eleke wong liya nduk ora bakal kowe iso gunem awakmu dhewe mulakno gunemen elekmu dhewe seneno awakmu dhewe omelon awakmu dhewe sadurunge kowe ngomeli wong liya nggih napa mboten siksa kubur ngenteni nggih sapa sing nyiksa besok nduk nek awake dhewe mati omongnya nek siksa kubur ya apa gak lah sing nyiksa nang kuburan kae sapa banter sapa kurang kompak sing nyiksa sapa nduk nek sampai malaikat nyiksa awakmu laporno gendeng ya nduk tanggung jawab aku nduk kenapa kamu mengkambing hitamkan malaikat apa malaikat sekejam itu sesadis seganas itu tidak malaikat iku mau dawuh mau nindakne dawuh sadar wong rawuh sejatine sing nyiksa duduk malaikat ning sing nyiksa awakmu dhewe halo kenapa saya disiksa? Mergo tanduranmu elek kok nduk. Mergo kowe ning donya ora tau salat, ora tau ngaji, ora tau poso, ora tau sedekah, ngelokne wong, ngelek-ngelek, wani karo wong tuwa, tanduran elek apa apik? Elek apa apik? Lah nek ning kubur kowe disiksa nyapa nyalahne malaikat? Mergo tanduranmu elek kok. Nggih napa mboten? Lah nek sampean apik disiksa apa gak? Lah iya, berarti sing nyiksa sapa? Lah nyapa kowe mau ngomong malaikat? Halo. Sing nyiksa sapa? Awake. Mulakno ayo belajar nandur-nandur sing apik ya nduk, menawa besok undu-unduane ya apik. Akhirat kaya apa jare donya, swarga ya ning kene, neraka ki ya ning kene. Pengen swarga ngenteni mati kesuwen. Ki lho swarga. Nggih napa mboten? Lho mergo swarga nggone ning kene. Kono ki ngunduhe ora mungkin sampean nandur nang kono ngunduh nang kono ora. Donya ki nggone nandur, akhirat nggone ngun. Berarti swarga neraka ki ya ning donya iki. Tandurane swarga kowe salat, kowe poso, kowe zakat, kowe luman, apik karo sedulur, musuh ora duwe, penak ngalor ngidul dulur akeh, panganan kadang diteri dikeki, nikmat urip nikmat
nang donya isine musuh gegeran tok, salat ra tau, ngaji ra tau, poso ra tau, remuk besok nang kono nduk swarga neraka kuncine ya nang alam donya. Tulung dieling swarga neraka manggone nang nduk. Nek kowe disiksa nang kubur mergo sing nyiksa awakmu Dik, teko tanduranmu Dik, nduk diajeng rawa, diajeng rawuh. Aku duwe penjaluk siji marang sliramu oleh apa ora to nggih? Angsal napa mboten? Aku duwe penjaluk siji marang sliramu lamun oleh alhamdulillah. Napa to Gus? Siji penjalukku marang awakmu, lillah nono aku pamit mulih ya nduk ya. Heeh wis gak akeh-akeh penjalukku kuwi tok ayo nduk. Alhaqum mirabbika, sing duwe bener duduk manungsa, sing duwe bener namung ngersane Gusti. Pira-pira sing tak sampaikne bener saking kersane Allah, nenek klerune saking kula. Mumpung dina riyaya kula nyuwun lumunturing samudra sih pangaksami Bu nggih. Pesan kula sing terakhir, urip ana ngrawuh sing guyub ora sah beda-bedane sugih melarat ayu elek, salat gak salat wis ora jamane, ngoten nggih. Wis ayo ditutup donga ya nduk. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.